Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Ahmad Iqbal Noval, absen 3. Kula saking siswa 11 MIPA 4. Sugeng enjing, sugeng siang, sugeng dalu sing wis mirsani tayangan iki. Ingkang kula hormati Bu Sabrina minangka guru basa Jawa lan kanca-kanca kula lare 11 MIPA 4 ingkang kula sayangi lan kula banggaaken. Ingkang kapisan, kita aturaken puja lan puji syukur atas kehadirat Gusti Allah Subhanahu wa taala sing wis maringi kita sehat walafiat. Shalawat serta salam kita panjataken kanggo Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kesempatan iki kula aturaken matur nuwun saking kanca-kanca wis menehi wektu lan panggonan sehingga kula bisa ing kene. Ing kesempatan iki kula badhe nyampaiaken tentang hitanan. Napa hitanan itu? Hitanan yaiku motong utawa ngilangake salah sawijine kulit saka pelantangan. Hitan termasuk fitrah awak utawa fitrah amalia sing pokok lan utama. Artine sunah amalia yaiku sunah sing merupakan ajaran para nabi lan rasul gawe ngesuciaken awak. Ing kitab fikih sunat ana 3 pendapat yaiku 1. Setunggal wajib kanggo lanang lan wadon. Kalih sunah kangge lanang lan sunah kangge wadon. Sing ketiga wajib kangge lanang lan sunah kangge wadon. Sunat biasane dianjuraken bocah sing umure ing ngisore 10 tahun utawa sadurunge bocah iku balik, utawa bayi sing tas lahir. Manfaat hitan yaiku 1. Iso ngurangi resiko infeksi saluran kemih amarga kalut dipilangno. 2. Iso ngurangi resiko infeksi penyakit HIV AIDS. Lan sunat iso nurunno penyakit kanker kelamin. Yang terakhir iso ngilangaken najis. Tata cara hitan yaiku gawe lare lanang yaiku potong kalup utawa kulit sing nutupi bagian ujung pelanangan. Gawe wong wadon yaiku potong bagian isor kulit lan nutup kulit toris sing panggone ing dhuwure pawancenan. Hadirin ingkang kula hormati, jadi sunat iku penting kanggo kesehatan wong lanang lan sunah kangge wong wadon. Intine kita boten angsal nyepeleaken sunah lan wajibe para nabi lan rasul. Mugi-mugi napa sing kula sampaiaken bermanfaat kanggo tiyang-tiyang sedaya. Cekap semanten mawon kula saged aturaken. Bila wonten kesalahan kata kula matur ngapunten ingkang kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.